Apa? Aku apa ya? Umur wis sakmene kok sik urung nemu jodoh ya kan. Apa aura negatif kuwi terlalu nemen lah ya kan. Dek ngono anak-anak dokon tak tercerno wae. Mbek endi ku kan? Dek ngono. Ayo. Kirane manjur ta ora isih ngono kok dukun abal-abal kan. Mandi. Mosok. Ayo. Ayo nyoba yo. Ya. Engko lek sak misale enggak berhasil ya apa kan? Agak berhasil. Mosok kan? Oke. Ya wis tunggakno ae beja-beji kan ya wong jenenge usaha. Coba kan ae kan. Kirane ado apa ora omahe kan? Tidak. Oke nih, tidak. Ini Mlaku pirang jam kan? setengah jam. Mari setengah jam. Ya, iki main. Lho niki tandriane kan. Main iki. Lah dukune sing pundi, Bang? Ayo mlebu. Ayo. Ndek jero ta? Ini jero. Nuwun. Loh, apa kan? Loh, kan katanya nama dukun jantungnya kumat kan? Ketombe, ambeien kan? Apa? Lho alah kan guyon ae kok iki. Kuno nuwun. Mbah, kuno nuwun. Ya, Yuk, main. Yuk. Gugau mbah, penting iki. Agek kan gugau kan? Main. Tak kira sapa iku nyong tuane tak babit. Ana daya. Apa? Ana daya. Dayo sapa? Pak celuk ya. Ya, celukno. Mlebu. Nggih Kang. Nggih. Mbah, kula wonten perlu. Nggih, perlu napa? Nafsu ta apa iki kancamu iki lho, Waduh, iki lah 100 kembang petung rupa iki lah. Najis iki awake. Jane apa, Mbah? Cek mandi, Mbah. Oh, wis ajur ya rene. Oh, bune tangane sampean terasi, Mbah. Mari kulek sambel lah. Iya, mau mari masak terasi, njam sambel. Ana perlu apa to sampean mrene iki, Mang? Niki, Mbah, kula wonten keperluan niki. Kula curhat mawon nggih, Mbah. Nggih, manjurat. Kira setian-tian sampun umur, tapi kok tasih dereng gadah jodoh ngoten lho, Mbah. Gampang iku. Kaget, Mbah. Lho, gampang lek Mbak Jambrong. Pet lek iku le. Lah le. Engko tak gawe bulu bareng. Ya, Apa niki, Mbah? wis ta lah, kok delon dhewe iku asli sakti ampuh lek kene arek wedok. Nang ge arek perawan apa rondo, Mbah? Iku segala jenis makhluk hidup, kucing ya gelem lek nek kon gelem iku. Ya ampun, Mbah. Mosok sih, Mbah? Iya. Aduh, Mbah. Sakti iku. Purun, Mbah. Oh ya, cek tenang ae tak obong itu. Cek mandi. Oh. Ya wis. Kula manut mawon, Mbah. Nggih. Lho, moro. Korek kan Kaget aku. jujur kan. Wajib kan. Pas wali iki lho kok seno aja ngantem aja dalem. Apa enak itu? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu. Mulut ada asal. Kon kula apa sih lek nang donga kok tepak tepuk ae. Lemut tok, Mas. Nih. Mesti ae karo sang baikon. Mas dorong kalau Mandi iki Mas iki. Sampean delok
Delok, Mbah. Ya tapi lek ning nggawane mulih engko aja liwat tengahe galengan. Lho, lah ya apa, Mbah? Mumbul. Lho, Mbah. Sampeyan delok dhisik. Syaratnya kok angel, Mbah. Angel iku pantangane mek iku mang tok lek kok kene. Lho, iki ta Mbah jenenge bulu prindo iku, Mbah. Iya iku. Kok koyo ulune protolan ulune mentok, Mbah. Lho. Aja rek delok teko postur modele ulune khasiate. Lagi kok pas pucuke brutu kadene, Mbah. Wah, sampean iki ra ngerti. Lah wong brutu iku artine dawa. Napa, Mbah? Brutu iku kanggoane apa sih? Cilit. Bener. Ya iku. Entek-entekane nandi golek mlayu munggah nang ati. Oh, ngono. Kula simpen nggih, Mbah. Iya sampean simpen. Matur nuwun lho, Mbah. Nggih. Kula langsung pamit, Mbah. Lho, lah gurung bayar te pamit ya apa rek? Lho, kadek bayar, Mbah. Yo iya lah. Yang memang arek kondo tanya mang. Ora ngomong, Kang. Ongkir. Parkir, Ongkir. sikil. Ongkir. Ya kudu bayar ta le sarine le. Apa rek? Sik, Wis Mbak. rene nglentung. Ate Angel, mlayu Mbak. wae ya. Ono apa le, Kang? Ongkir. Tak kuku. Ongkir. Oh. Nah, rek yo apa rene ono sing tepak. Senengane. Iki, Mbah. Piro iku le? Ngene, Mbah. Loro, Mbah. Waduh, lawan ki yo apa kepengin ndang rabi, kepengin menempuh masa depan kok iso dadakno mek 200 yo kurang ta. Yo apa ya? Kurang, Mbah. Yo kurang. Lah kudune pinten, Mbah? Yo lek ono iku 5 juta le. Waduh, Mbah. Wis ketange Mbah, aku iki ndek cadangan. Lah yo ngono. Oh, kuno meres ae. Tak gawa yo. Tak ijil yo. Cek mandi wis Mbah iki simpenan jero sempat. Lah yo kabeh no. Nah. Katut, Mbah, situ. Duh. Ambune khas, Mbah. Duh gendeng lare iki nyene. Cek tak ijire ya. Tak juta, 2 juta, 3 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta, 5 juta. Pas iki yo 5 juta yo. Lah, iki mulekne dhuwit ngene mandi iki. Ya ngono wong rene iku kudu nggo dhuwit. Lah lek ora nggo dhuwit lah ate kepengin nuruti kekarepane ya ora iso. Lah tuku sabun ae. Damel apa, Mbah? Adus. Tapi kira damel apa, Mbah? Nggih iki nyoe biasae ngono lho. Sing ngono iku ta, Kang? Iya, arek iki. Ya biyen kula sing nguruki nggih niki, Mbah. Oh, mangkane kok potongane padha. Tipane nyok iki opo rek, nyok iki. Duit tak ceblong ning kene ya wis ya. Nggih, Mbah. Nggih. Kang. Lah rek iki turu lek pan rene ya ngono ya. Lho alah, Kang. Rene andon turu. Lah winginane ndek jedinge ya sing nyekel konoan. Nah, mangkane iku. Tak inceng batinku ndek jeding suwe iki lapo. Unjukku lara. Mangan boto. Unjukku lara. Gampang iku le. Lopo? Tak tambani kon cek waras ya. Ana. Gelem tak tambani nyok. Nah. Iki tak kayane bodong suruh. Ya. Iki mau tak dungane lho, iki kelar kisut ini prasamu iki ora mandi ta iki. Lho, kaya ngene arek katian. Tenono ya. Tak dunganane. Lho, langsung dek pangan iki. Kaya wedhus ae, Kang. Hayo mangan. Nggih pun rangoten kula pamit riyen, Mbak nggih. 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 Iki ora mangire apa ae iki lho. Nyok kancamu iki apa ae nyok? Apa anae? Lho, jek lho. Hei, korek ku ndi? Oleh
duit sakmene ana dayo gendeng teko iku mang. Lho, kena gawe mletri ra iku gara-gara kone, Dik. Pinter kok kono iki janan. Ah, sik jan tapi ono susahe aku. Korekku nek gawa. Merarek ku mang, duh ya apa arek iki rek. Wingi ngomongi jare dayoe wedok, saiki lanang. Wis tuku rujak ketemu kanca, ana dayoh teko korekku lunga.